Endang Senggotowati ayu apa ora wonge? Wah, radi lumayan. Ayu nek mboten disuntik irunge. Oh. Dadi wis entuk gawe kelakon mondhong Endang Senggotowati. Inggih. Lah ndi wong endi? Aku tak pengen weruh. Ayu apa ora tak pengen weruh wong endi? Lah niki wonten wingking kula niki. Ndi tutuhno niki. Kle. Sapa kuwi? Niki Kle, Endang Senggotowati. Lah kuwi lanang nok cengelmu. Wow, kowe buta goblok. Kuwi kenawal rene sik. Enten apa? Lah kuwi lanang. Brengose sak kepel-kepel. Lho, sapa kuwi? Niki namine Raden Gatotkaca. Gatotkaca iki sapa? Niku sedulure Raden Samba, nak dulur. Kula nyolong Endang Senggotowati mabur ketip-ketip dijeloki ndas kula kalih niki, mandore niki. Lho, nek ngono nggonmu maling konangan remuk digebuki lho. Wah, gebuki Raden Gatotkaca. Terus kula sakniki teluk derek Raden Gatotkaca. Teluk piye? Kula teluk kalih niki bendara kula Raden Gatotkaca. Kula mboten teluk aja dipejahi. Lah timbangane kula mati lak pilih kula tumut Raden Gatotkaca. Wah, lha iki buta edan, buta teko ngono ora cetha. Lha iki teko maling. Bareng konangan sedulure kok malah pasrah bokokan iki piye? Goblok kowe iki. Wo, buta edan iki. Lho, timbangane kula pejah. Wah, anak kula sik